Pitil kacang ini kita opai pora mbak. Opai lah. Pitil kacang Korea atau opai atau piye? Lah kan iki. Ya sisa tikus. Ngono lek mentolo lah jalu opah. Mentolo. Para mentolo karo buto ya karo pak. Ngono kae to. Tibae apa no? Umat, tuh kok nih mie ayam pora bu. Kacang kok gede-gede kacangnya, lela. Karena kacang gede. Lela kacangnya gede, gede-gede. Mama jule. Orang nandur, pinter dangir. Piye? Aku lek sut lek yen no ae. Piye nek cerita? Rasane aku. Rasane aku. GR. Lha yen nek cerita piye? Rasane kok kowe terus cetah. Lah bare manu, manu diapa kuru. Wah, rasane wong e. Lah dari pas udah cemplok kayak ngono, muga aku anak tuh gue biar tegak, aku cara aku roh, paling aku nangis ngono, wes gak nggak cara aku sih mau mana ngono, cara aku sih ngono, cara aku sih mana ngono, cara aku roh aku sih mana ngono, gue gak tau ngono, dan aku gak, sampe aku kok roh, pernah aku ngono, wih aku ane nangis lah wes ya, aku sih ngono, udah kan nangis tenar nanti. Nek pladene ning ndi?
Padane yo enak. Rupane yo meneng. Kok tanang gek mlebu gak yo gontek wae yo iki. Salaman te tunggu pladene gek yo tanah. Nek ngekeki kan arep mule ate. Lah wis lak gek mlebu njukuk dhewe ke Pak Dewanto wis gek yo. Lah sambuline yo melak dipok. Batene pladene cah kemplo kan. Pladene priklimir. Oh priklimir. Aduh tuh. Jane lho, lha terus bosone mbok jasa tuwek ra kei rane tak sini iki tak sekeli aku ngono. Ya loro, tanah nek ngekeki tekek nebuke men kan loro. Ora kandhani sak barengan sak